Wah, kondang bendara nih. Oke, Slur. Layangan Big Size nah, Slur. Dari mana, Mas? Pelampang. Oh, dari Pelampang, Lur. Wah. Gambare rong anu iki. Iki gambar apa iki jenenge iki? Wah, dan mabiar. Berapa meter, Bro? Telung meter. Darane kayu. Kopdar perdana lo. Wiwine rong disamai, tapi wis transparan. Bah, ragangane. Jan mabiar perdana iki lho, layangan anyar dan rong kedemek blas. Pentangane kayu lur, kayu waru ikane sembungan. Benane sik lur, bandole kurang gede. Senare nomor 8.000. Piu. Bah, langane onar iki lho, langane. Piye iki? Meninggoy. Piye, Kang? Malah miring-miring sing gowo. Lho. Beh. Oke lur, langsung diuborkan saja. Persiapan.
Oh, sandarane kurak. Kopdar perdana iki lur. Tas jajal langsung dijak kopdar lengene. Lah, gagal terbang nih bae. Tengane gagal terbang lur. Meninggo ya. Mendarat dengan selamat. Aman tapi lur. Jangan gak berat blas. Piye Mas, kendalanya apa iki mau? Kendaraan Mas. Walah, kurang sendaran di bae lur. Bandolnya kurang gede. Bah. Sendaran sak meneh gede nih dibandoli lungkah sik kurang lho. Wes Mas. Wes.